kae cutilnya lah. Berani cutilan lah. Ini yo, tuntun dewi. Mas, mas. Ya, gue mas. Gimana? Pincar kamu. Masih tetap dolan dalan tapi masa nih kono? Iki nek iki sediki. Biasanya ning arep iki apa, Bang? Iki pendingin AC. Ini jaga akeh motor nang omah kono lek gelem awakmu. Bisa. Demen bisa. Demen ya. Cewek, wedok-wedok. Baju. Mari kita sono kuwi tong terus. Guru tinju. Wah. Oh, kita tuh. Masalah masa mabuk.